ati. Senajan aku lara ning isih kuat nyangga tatu sing ana dodo beri rasane eling kowe angel tambani. Opo aku salah yen aku cerita opo anane wong sing ning sandengmu ben melu krungu piye tenane. Opo aku salah yen aku kondo opo anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Senajan aku lara ning isih kuat nyangga taku sing ana dodo beri rasane eling kowe angel tambane. Opo aku salah yen aku cerita opo anane wong sing ning sandengmu ben melu krungu piye tenane. Opo aku salah yen aku kondo opo anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Ceritane tresno nalika biyen